lenggah gak ngitung meneh ya. Aku le mancing le gondol mah tatin. Aduh konangan iki. Di kowe wingi nyilih aku to, balekke. Kaiku ora nyilih. Lah ngapa? Ning ninggali ning rung duwe. Lah saiki wis duwe to? Engko tenang coba wae. Kayak momong weruh lho aku. Ana pamundutan apa kae mau? Iya. Napa kan Mbah Waji? Apa Mbah Waji? Nyuwun apa, Mbah? Ndrok. Ora wis duwe, Ndrok. Kowe yo duwe wae. Oh, iki apa piyaine Mbah Waji? Iya. Nek malu. Nek malu seneng kowe mbok surak ning jaba. Kula niku rasa surake do surake kok. Wah, nggih. Urip kula niku anane mung surake. Oh, lah gapek. Cah kok nggo bancakan kena. Ngawur meneh. Nggih, kula senenge kalih sampean ket kepethuk. Seneng yo mbayar. Heh? Seneng meneh. Seneng niku ora mbayar. Seneng yo dimplok ngono. Anggo mangemplok jare seneng. Kok mangemplok. Iki nek mbiyen anu mbang gula cupacuk. Lenggah gak ngitung meneh ya. Aku le mancing le gondol mah tatin. Pritenan nang pasir. Yo genti Mbak Tatin, ayo mudun Mbak Tatin. Yo. Pripun Mas kabare? Apa? Wedi po. Nak bengi iki do lalen rumah saku. Lho, kok sing aku lali apa? Ya kowe ngarteke. Kancing loncat. Oh iya bener, setuju aku. Eh, seksine ya, Sa. Aku seksi, Pak. Ya, Sa. Ngarteke baji lo, bajing loncat engko entuk tambahan. Ya, nyanya, rata-rata kayaknya. Terus. Cukup, sebenarnya bangane nyolong. Wis. Wis ngaturke panuwun. Karo sapa? Aku, Dik, ngatur nuwun, Mas. Ndek sing dikeki kok aku sing kon ngaturke panuwun kae karo Tatin kae. Iya. Mangga. Tin. Kok mager nengan to, Tin? Lah aku kan kok kamu meninggalkanku to, Tin? Lah kenapa? Kamu lagi minta uang loh. Aduh konangan iki. Ndi kowe wingi nyilih aku to, balekke. Kaiku ora nyilih. Lah ngapa? Ning ninggali ning rung duwe. Lah saiki wis duwe to? Engko tenang coba wae. Kayak momong weruh lho aku. Ana pamundutan apa kae mau? Iya. Napa kan Mbah Waji? Apa Mbah Waji? Nyuwun apa, Mbah? Ndrok. Ora wis duwe, Ndrok. Kowe yo duwe wae. Oh, iki apa piyaine Mbah Waji? Iya. Monggo. Monggo, Pak. Angsal nek kedadian regane. Tekno beda niki suasanane. Nggih, mriki. Nggih, mriki. Wah, iki jan kaya gendro tenan nek iki. Sae. Gendro apa gendrang? Rin sok ngethoprak iki. Mboten. Lah nggih kula nggih ngawur kok. Ha, nggih jenengan wong ngawur kok. Nggih. Nggih. Nggih kula wani nggih jenengan wong ngawur niki. Ha, nggih. Kula wedi. Pripun? Pripun, Mbah? Jenengan anjing napa? Tanjang iki. Rekane ya men golek vitamin ngoten mawon. Golek vitamin. Golek apa? Tekno suasana dalu niki kok benten. Benten nih. Kalau niku biasanya teng suasana sing silir-silir nih kan niki anget-anget rapet kabeh. Hah? Anget. Okay. Sing marai anget apa? Oke, okay. Jenengan-jenengan niku. Pripun, pripun buat sing cedro to. Mosok kudu dicedak-cedak ke? Wah, kalau niku wong tua wes beruwet deh kok. Kalau ya luwe beruwet. Oke pun, oke. Iya, sing nembang napa, Mbak? Nembang ora iso, sing penting melu seneng, Pak. Seno wau niku. Wah, oh, nek malu. Nek malu seneng kuwi mbok surak ning jaba. Kula niku rasa surake do surake kok. Wah, nggih. Urip kula niku anane mung surake. Oh, lah gapek. Cah kok nggo bancakan kena. Ngawur meneh. Nggih, kula senenge kalih sampean ket kepethuk. Seneng yo mbayar. Heh? Seneng meneh. Seneng kok mbayar.
Aku lho niku anggar seneng-seneng sithik bayar, seneng bayar e. Nek seneng niku ora bayar, seneng ya dimplok ngono. Anggo mangemplok jare seneng. Kok mang. Iki nek mbiyen anu mbang gula cupacup. Heeh. Ya, tadi arep nembang apa? Ya. Nggih. Riki, ajeng tentengan opo pinggir? Kula nyepakke riyin. Nah, mangke ndak. Kula niku lek ngampet niku nganti anyang-anyangen ini niki wae. Ambek ya dilairke. Nek anyang-anyangan iki piye to, Mbah? Duh. Anyang-anyangan sing loro iki apane? Jenengan dereng nate. Derenge. Kula nyang napa pripun? Maksude? Turene anyang-anyangan niku pripun nek dereng nate kula nyang. Nyang niku tegese menyang niku mangkat. Hmm. Lah saden dibuka riku kok. Ya wau enten pamundutan Pak. Oh nyemplungi amplop kok lali. Saking Mbak Wati saking Hong Kong. Oh, Mbak Wati saka Hong Kong. Iya. Mbak lumantar streaming berarti. Heeh. Nggih. Ngersake apa Mbak Wati? Bayar kontan niki ora utang. Biasane kula ming utang niki kula bayar kontan. Terus niki nggih kula. Nggih. Nggih, matur nuwun nggih, Pak. Matur nuwun ya kenal ngusus ora kenal meneh. Nggih. Oh nggih, matur nuwun nggih, Pak. Niki pegawe lho niki kados ngeten. Pegawe stasiun niki, Pak. Oh nggih. Oh. PJK nggih. Nggih. Diratani, Pak. Edan iki jan. Diratani kabeh nggih. Sing iso dhek kok kon nyepuluh karek. Jane kula pengine ro Mbak Prastiwi. Ah, diratani. Nggih, kok kalih Bu Pras nggih. Pengen sangi. Senenge napa? Nek tuwa ki rapati kanggo rada. Nggih, nggih. Pun nggih. Entuk tak tongkentung tak pun gek lenggah. Lenggah gek ngitung meneh, nggih. Aku le mancing le gondol mah tatin. Ya ora apa-apa becane dhewe-dhewe kok. Jane dhewe-dhewe. Sing penting aku gawe. Jenengan wis angsal sekone Pak Seno to? Ora usah omong-omong Pak Seno ora seneng mengenai kok diomong-omongke. Jenengan meri kepengin. Kepengin mboten sah wae. Oh nek kepengin mangke ten wingking rika piring reget tokah. Wah. Ajeng mangsai. Ah nggih. Bareng-bareng nggih disai wong jak urung ngedukke kok wingi yo. Ya, arep ngaturke apa? Nggih nyuwune tembang kangen, Pak. Oh ya, tembang kangen. Ya. Tembang kangen. Mangga dibawani sik sedhela. Ya, men kepenak. Ya sakcukupe kok sedhela. Apa Lisa? Lisa njaluk pemilu. Ah, pemilu. Ya. Poe sing ngendang kok dangdeng-dangdeng iki? Eh? Kowe sing ngendang. Ha kepengin ngendang. Pak sajake nyelok. Weruh kowe iki kaya weruh kendang ya. Lah, kok kaya kendang apa piye? Wis sing bedhug gedhe. Terus sing ditabuk nggo endi nek kaya kendang kok ngene iki? Ayo nggon lulang. Lah, mengko endi lulange ngendi? Lah kowe lulangmu nggon ngendi? Lah aku ora ngerti lho. Tak ngendang ya. Nyong ngendang. Eh, aku ketipung wae Elisa. Ketipung cilik. Ha iya kok tak kinting tak kinting. Ya, Bu Yoga do ngamini kabeh lho. Ya. Maksud tangan dia. Pedot. Ngapa lho? Ngogel-ngogel ilate. Ya ya. Blenggor langsung diono piye? Ya ya terus ge sik. Terus. Tangan ke atas, ya. Ya, siap, siap. Telange bareng. Ayo ben dianggep pemberangkatan iki kepiye iki? Ah, jangan. Ayo Tin. Dirampungke Tin, ayo ndak santai wektune. Amin yo. Monggo berkatipun dipun beto piyambak-piyambak. Ah, berkat semene iki isine apa e? Iya. Tembang kangen monggo yo. Matur sembah nuwun. Nyuwun ngapunten Pak Seno. Nggih, Pak. Mboten ngira-ngiraos hormat kula dhateng panjenengan sak rombongan kula tak nyuwun napa nggih? Rondo Kempling. Oh, wis monggo. Duetipun kali sinten? Kali Mbak Elisa. Wah, ya. Ah niki dereng rondo niki. Kula dereng rondo lho. Oh, siap nggih, siap. Hafal toh, Pak? Wo,
Nggih, ro dituntun-tuntun. Nek ampun tuwa ngeten iki nek ra ro dituntun ora tekan gone. Kadang wis kesel ning pekarangan ra iso mlebu omah. Cece. Ayo pekarangane kejembaren. Ha nggih. Kagem nggih menika bajing loncat Mbak Ayu 500.000. Oh iya. Ayo Mbak Ayu. Mudun panggung sik. Yo. Sing sak juta nggo sapa? Lho, ayo juragane sapa? Oh. Le nyambut gawe Mbak Ayu padahal. Iki lho. Padahal. Ya iya le nyambut gawe Mbak Ayu gember bios. Yo ben yo. Ngeten, mosok juragan. Kirim 1,5 juta. Yo iki Mbak Ayu 500. Mripatmu cetha ora? Ora. Ini ngomong-ngomong gatuh itu Mbak Ayu 500.000. Mbak Ayu 500.000. Oh, Pak Seno 1 juta. Lho lah iya. Ya tegel karo dagelan loro iki ora diparingi tenaga. Tega. Eh, wis bagane dhek. Wong tenaga kok melu hitung-hitung juragan. Modar ora kowe. Mboten parah. Ora ngoten niku. Awake dhek iki wis dines. Pon dines. Ayo. Mboten parah. Ngono kuwi nek karek tegel ora. Ngono. Iya sing tuwa ya padha wae. Iya, ayo yuk dibawani. Ayo, ayo. Monggo Mbak Ayu gagrak cara pasundan bajing loncat. Yo di alon-alon ora usah gerak. Ah, alon-alon mak aduh. Kudune le aduh aku le kenjelokan aku kok. Iya ora apa-apa to Pak Dek. Ora apa-apa. Sehat toh? Alhamdulillah sehat nak. Nyonya, tambahane sik 500 sih. Oh nggih. Mundak aku lali. Ya. Wis. 10 rampak ayu diitung lho. Wis. Rene sa. Pripun, Pak? Salaman. Salaman. Kosong ya, Pak. Ha iya, Pak Dek kompak. Hil, Pak. Ha iya. Ora apa-apa. Masukan kosong. Ah, sesuk melu aku. Nggih. Apa? Golek wedi sah. Ya sinyok. Tenan sah. Aku kok malah mumpuk sesuk sah. Oh jelas. Lah piye to? Wis ra omong aku. Lah ngopo? Hah? Lah ngopo? Bajing loncat. Oh iya. Ya aja galak-galak to ya. Lho aku ngerti to kondange cah kejem. Wah. Kapan le dadi kejem ki? Lah aku ki ora nyengeni wong sedina kederok. Sing keder apane? Matane. Awake, Mas. Aku ya. Orang madang. Ya. Nggih. Piro ku mau? Ah, kowe gareke. Kowe engko tak jatah. Heeh. Ning kowe kan wingi bar lunga ning Bandung piro? 2 sasi to? 3, Mas. 3 sasi malah. Kudu iso basa Bandung. Ki cakepane ayu diartekke. Waduh. Ya. Sampeyan wingi ning Bandung? Nah, aku suwe ditundung wong kene, Mas. Ati iki lho, piye? Eh? Lah ngopo? Ora apal-apal ning kono to. Tadi ya. Ya, waduh iso kadiyok bareng. Kadiyok iki kakange sapa? Heh. Angge kadiyok. Lahane ra wong ya, Mas ya. Yo, ayo yuk. Kadiyok, kadiyok. Tak arteke. Oh iya, tenan lho, sing bener. Lho, bener ora iki nek ra luput. Mangga. Yo. Gunung. Ais genah kuwi terus. Galunggung. Galunggung. Kabungkur. Nah, Gunung Galunggung. Gunung Galunggung kang megah. Loh. Hah? Kabungkur kok. Angko sik. Oh iya. Megah. Oh iya. Oh, berarti sing ana teruse kuwi. Ana teruse. Oh iya. Akhirnya orang tidak ngungkurke. Nah. Terus. Terus yuk. Terus. Kok artine do banget beda karo kapungkur kuwi mau? Lho, kapungkur ki nang mburi. Ha iya. Lah megah kuwi ngendi ana kata megah? Lho. Megah yo kowe iki yuk. Ya. Ayo teruske. Iya. Kamusku salah ilang e. Gunung. Gunung meneh. Gunung meneh. Kuwi Jawa Barat.
Ya. Berarti Jawa Barat itu sebelahnya Jawa Timur. Ya. Aduh, kelepan keletan Jawa Tengah. Sik to. Iya. Saiki nek kono ngendi? Barat to? Heeh. Wetane ndi? Timur. Lah ya timur aku ngajar. Terus gunung kuwi mah teruse. Teruse. Semadang Katunjang. Wo. Gunung Galunggung. Itu sudah terkenal. Dan di sana banyak wisata-wisata. Akhirnya banyak penjual. Penjual tahu. Loh. Kok ana hubungane karo tahu ya, Pak? Sumedang kan tempatnya tahu. Ora tahu numpak sepur iki. Kan dulu di kereta itu ada pedagang, Mas. Piye? Tahu Sumedang, tahu Sumedang, tahu Sumedang. Oh, berarti kuwi ming pralampita nek Sumedang ki artine tahu. Bukan, Mas. Berarti gunung karo tahu ki ora ada. Loh, ndak, Mas. Ndak. Kalau tahu, ada tahu bulat. Iya. Lah kalau gunung, ada yang lincip, Mas. Itu biasanya gunung itu enggak akan satu, Mas. Oh, dua. Itu dua, Mas. Oh. Pasti bersandingan. Oh, kaya to, Merapi karo Merbabu. Merbabu. Sindoro karo Sumbing. Sindori, Sumbing. Sumbing, Mas. Sumbing. Berarti gunung itu mesti jejer. Jejer. Oh. Terus besar kecilnya hampir sama, Mas. Gak ngerti pengukur apa piye? Iya. Tapi biasanya kalau yang satu aktif, yang satu enggak. Oh. Biasanya yang aktif kiwa apa tengen? Tandane aktif karo ora apa? Tandane aktif karo ora piye? Itu tergantung, Mas. Soalnya gunung yang berapi itu di bawah itu di bawah gunung itu seperti tungku itu, Mas. Kaya keren. Nek mbiyen diguadange lho, Mas. Wis selalu bersandingan. Weh. Engko kok karek kene le aktif, kene jeblok. Kene menang. Mergane nek melu-melu sengene mbokne. Ayo lanjut. Ayo. Talaga. Apa? Talaga. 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 Kuwi apa? Pemandian, Mas. Nggon banyu. Ha iya apa nggon apa? Ini pemandian. Jadi di sana itu ada air pemandian tadi, air untuk mandi. Lah kalau mandi itu pakai air. Air telaga. Air telaga itu. Oh iya. Makanya nang wae ora ana dagelan tak pancal sirahe. Ha. Karena tinggi, Mas, supaya bisa naik gunung dipancal dulu, Mas. Oh iya. Jadi bisa naik gitu lho. Dipancal nggo apa? Eh? Dipancal nggo apa? Nek aku ro kowe manut yo. Tapi ya toh jarepe dipancal sike. Met yo nyileh dela. Barang silian ya. Tegese nyilih dienggo dampingi nyanyi. Oh. Ya. Kalone menjing terus ketok salake. Sat kawayana. Sang kawayana. Sang kawi sang kawayana dari sananya. Nah, terus sang kawayana. Terang kicik. Terus kesek, terang kicik. Di tengah gua. Isin yuk aku. Lah ngapa? Terang kicik nang dalam gua. Lah tegesnya apa? Terang kicik. Itu adalah masuk. Masuk, masuk nanti. Di dalam gua. Oh, nang jero gua. Terus nang gua dong apa? Eh? Dong gender, Mas. Rapone latihan karawitan. Pawo nek jero gua kok latihan karawitan iki piye? Nang kono menggema, Mas, penak suarane. Oh iya. Dadi kaya di ekau. Ekosistem. Apa ta? Tari. Korban golek beda kok ya, Mas. Iya. Terus? Junjungan.
itu junjungan itu adalah meninggikan. Oh iya. Meninggikan. Jadi antara apa? Ya junjung. Hah? Eh, saya ditinggikan ya apa? Ya yang ditinggikan junjungan itu Gusti ya. Oh, ini harus dijunjung itu. Oke? Oke. Terus. Ulah. Wo ulah. Pundung tulis sungkurulan sungkan. Awek nek iki. Lah yo artine apa? Artine apa? Ta. Gedawan. Ulah pundung-pundung kuwi kali. Weh, kali Cikapundung. Oh. Heeh. Oh. Ora. Iya. Ora. Neng Jawa Barat iki kali iki nganggo Cikabe. Oh, apa? Cikapundung. Terus? Kuwi kali Pundung. Cikapundung. Oh, nek kali Cude? Cikacude. Ayo. Oh, kuwi nang kene Mas ora nganggo Ci. Oh, iya. Cikapundung. Terus? Terus apa? Tudi sungkur. Nah, kaline disingkur. Lah ngopo? Ndak jelunguk. Oh, iya. Ayo, ora yo. Iya. Ngantek kecemplung ya ta? Iya. Kaya ban bocor ya ta? Lebuk, lebuk, lebuk. Ulah sungkan. Sulit. Angel. Lah iya to, ngono kuwi wae. Aku ki yo kur ngawur, heeh. Terus, terus tari. Tadi. Ya kok kesusu to, Pak? Aku kali nganro tarim terus ya. Aku kok senengane kur tariem wae kowe. Tadi. Teyang. Tadi teyang. Tegese. Apa ya? Seneng. Seneng sayang. Iya. Teyang. Teyang ki wong. Tiang ya mbah tiang. Kae tiang. Kok tiang kok uang. Tiang ki cagak, Mas. Cagak ngembleki gundulmu kuwi. Ya. Tarim. Tarim. Kok dadi tarim? Tarim. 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 Pisan wae. Bulan baleni. Alah jenenge ngono kuwi lagune iki ngono kuwi. Tulisane ngono kuwi. Heeh. Hari. Ngopo anu citraksi? Terima kasih. Wah. Terima raga wayana. Terima raganya. Heeh, terus ngancik mutar ngancik ini mancik mancik kan di jadi ibaratnya diterima raganya itu naik nah, supaya bisa naik ngancik ngancik itu apa? Nah, sing gelem apa? Ya ngancik cik di negara di naik di negara nah, negara kok capek gunung bacing lho monggo dadas capek gunung
matur sembah nuwun Mbak Ayu yo sing wis kepareng. Wis gek bali nang gone. Yo. Ki mau ana tambahan. Yo. Surprise saka sing lumantar WA ki malah saka Polresno. Yo. Kagem Pak Seono. Yo, Durpresno. Oh wis iso ngartekke bajing loncat kanthi apik iki ana Durpres nginep nang Polres telung dino. Lumayan, Pak. Lumayan. Lumayan. Tekate ning omah ya ora ana le masak dhewe kok. Malah ning kono malah kepenak ya. Sopo ngerti diangkat dadi pegawe kono. Pritenan. Omyangku merosang kianeng melawadya bala mandi koto lawan bindi kubar kunang ku lawan pasur tambur myang suling pepanden dalutek miwa pandiro kakondo mawarno warno Pindo Jolo Triana Sri Kaworyan Om Om Lole Lole Kentos malu gimbal manyar-manyar duk neng dungkul wana dadyala salah sedati wana Kanjeng Yak meruping sampun kula aturaken nyatanipun sampun kula antepi lahir lawan batos kula anggen kula kepingin ngemutaken dateng tiang sepuh kula. Oh nggih nggih wayah Mas. Wayah kula sinuwun Prabu Stijaba Manara Kasura. Nyatanipun kedah mekaten. Ing Ramana teng Darawati menika menawi mboten dipun nemutaken badhe kedlarung dlarung pakartinipun anggenipun tansah nengenaken dateng para Pandhawa. Miwah ngiwakaken dateng kulawarga piyambak menika wajib dipun nemutaken. Ewadene samangke menawi ing Rama menika mboten eling Purwadasina sumangga Anggen paduka badhe murba mahasiswa dateng Sudarma paduka piyambak. Paman Pancatnyono wonten dawuh nggir. Yayah Griwa wonten timbalaning ngadhawuh. Sinuwun Prabu Setijo. Kabeh para wadyabala jroning ingkang jejer dicucuk negaring Durawati. Yen pancen Kanjeng Rama ora lenggah ning negaring Durawati. Menyang endi lenggahe Kanjeng Rama bakal tak uber, bakal tak goleki. Nadyan mapan ana ing negaring Pringgondani aku ora bakal wegah gawe geger projing Pringgondani paman Pancanana niki ngestaken dawuh panalingan rul majaring ratri linenggak canggani ro kapisanan ong ong paneng prang broto yuto ong wajan lah kok niki mengke petungan kula kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan pancen pengajaping ati kula kados mekaten Dik Pati mituhu dhateng menapa dados dawuh panjenenganipun anak Prabu Ngastina Gatotkaca kudu lengser ke prabon merga menika dados klilep tumapi ora anak Prabu ing Ngastina anggenipun piyambakipun boten sarujuk menawi Garukaca lenggah dampar ke prabon ing Pringgondani syukur bage anggen kula ngutus dhateng anak Prabu Tawe Wayah kula Stijaba Manara Kasura menika saged dados pancatan nyirnakaken dhateng para Pandhawa lho napa mboten kepenak
Kula kali sampean ora usah dadak tumandang karya, ora usah dadak jumangkahake sikil ngrembyahake asta. Mung kari ngenteni kabar patine para Pandhawa. Eh, jan kok kaya kepenak banget. Nek omong kaya yak-yak. Ning apa kira-kira Pandhawa niki mesti mati. Niki lak dinane apik. Nggih. Dinane apik pripun? Tanggale pinten? Tanggal 2. Sasine 2. Taune 2020. Niku tegese angka 2. 2 niku tegese sirna. Oh. Dados Pandhawa badhe sirna wonten ing tanggal 2. Oh. Sesok-esok biar Pandhawa tekaning pati anak Prabu Duryudana mukti ngawi bawa Nyokrawati mbau denda Gatotkaca lengser ke prabon. Gatotkaca lengser dipateni Setija, Setija mateni Pandhawa, Kurawa mukti ngawi bawa Nyokrawati mbau denda. Paham? Nggih. Awi ditonton anak Prabu Narakasura ngene ngamuk wonten negari Prigodani. Wayah to, wayah wayah wayah. Monggo budhane Pati, monggo kula diraken Kakang Penemban Durna. Tinunun gadhaniro wirang tumandang setyaniku garwaniro garwaniro ing oh Kakang Udo wonten timbalan Yayi Mas wiwit Kanjeng Koko Prabu ninggal Projing Dorowati mapan utawa lenggah ning Projing Pringgondani nganti wis meh sak condro tak antu antu rawuhe kok ora kundur marang Projing Dorowati. Lajeng kemaringipun Yayi Mas nganti dhateng Roko ing Widoro Kandang yen nganti ana dukaning Kanjeng Koko Prabu aku ingkang bakal nanggung. Ning apa lare prayoga yen to Kakang Udawa karo aku nusul marang Projing Pringgondani. Sabab kabar sing tak tampa lenggahing Kanjeng Koko Prabu ning Projing Pringgondani bakal ngestreni jemenengane anakku Gatotkaca dilenggah dampar ke Prabu ning Pringgondani Kakang Pati Udawa. Kuwi lha dalem. Malah kula nembe ngertos menika menawi anggere Gatotkaca badhe jemeneng mata wonten negari Pringgondani. Mila kula sarujuk dhateng manggihipun Yayi Mas Tiagi monggo dipun tungka utawi dipun gelak lampahipun prapting Projing Pringgondani. Menawi ngantos mangke wonten dukanipun sinuwun Prabu Ndorowati, kula lan Yayi Mas kedah gadah pawadan suwados sak mangke mboten dipun dukani agengipun nampa widana saking sinuwun Kresna. Hayo Kakang Pati Udawa digelak lakune monggo Yayi Mas kula dherekaken.
titikani ngoyo sutuk caca praptek kikir somanyo kaget ndak sawang ono wadya bolos gelar papan tumbae ngarang api ya jati ngarang bae megar kaya jamur barat bareng ndak sawang gendirane ora pangling iki perjurit saka Traju Trisno wadya bolone angger Stijo Bomo Narakasura walahal Sentana Ndarawati miturut kabar sing tak tampa Sentana Ndarawati ingkang dedeg piadege kanthet ngeyayet bringose nguler geni tumpang ke kuping kiwa tengen Senopati Ndarawati Raden Setyaki dasar para nyata wis apa kekeseting Sang Prabu Stijo Bomo Narakasura aku tumenggung baron sekeber agar muni jeneng baron kok mesti mengguk ya men Raden Setyaki ono barat ayo praptaku negara Ndarawati ming kepengin ngadep kalawan sinuwun Prabu Ndarawati wigatine nata kresna sudarmaning pepundhenku Prabu Stijo Bomo Narakasura kudu sak pejagong kelawan putrane ya kuwi Nalindring Traju Trisno mula wektu dina iki yen nata Ndarawati ora kepareng sarta ora kersa tak adepake marang ratu gustiku apa kelakon tak gawe sungsang bawana balik Projeng Ndarawati ing kagiat risang kapirang urin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawono oh bura-buraban suaramu baron sekeber derajatmu mung tumenggu kowe bakal wani gawe geger negoring Ndarawati indah-indah yen to kowe wujuding perjurit yang nulat karo kelakuane ratu gustimu nadyan angger Stijo Bomo Narakasura kowe klebu anakku dhewe nanging bloko suta aku ora seneng cak-cakane biyen-biyen tekan saiki ora mbok tekuk barisanmu ora mbok gulungi gendiramu mbok bongkoki gamanmu bareng jajal karo Setyaki ana tu menggung bali mung kalianan pecah siramu maju regane ati Thank you.
Neng pasir